Yen aku wis gedhe, aku dadi wong jahat apa dadi wong apik, Bu? Sitijo kabeh mau gumantung marang krenteking atimu yo nggih. Bu, yen aku wis gedhe, apa iso dadi kesatriya, Bu? Iso tak dongake kowe Sitijo besok yen gedhe dadi satriya tama yo nggih. Aku besok apa ya iso dadi ratu, Bu? Sitijo yen kowe dadi bocah sing pinter mesti besok dadi ratu nggih. Yen besok aku dadi ratu, aku menggawe kraton sing gedhe, sing apik. Ibu ben seneng. Ora sedih terus. Setijo tak dongake besok Setijo dadi ratu sing bisa ngayomi ibumu, dadi ratu sing iso ngayomi kawulanmu yo nggih. Nanging yen aku ora iso dadi ratu, Ibu aja sedih, aja nangis. Ibu janji ya, Bu. Sitijo ibu janji karo kowe. Nanging kowe ora kudu dadi ratu. Welingipun ibu dadi bocah sing cedhak karo gawe urip rasamu cedhak karo Gusti kang murbeng jagat. Ora kudu dadi ratu ya, Lik. Kowe dadi bocah sing lila legowo. Sitijo ya kaya mangkono kuwi lelakonmu ing jagat padang. Piye? Piye? Kowe saguh nglakoni urip ana ngalam donya apa ora? Ije. Sagah, sagah.